Si Anu Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 1 April taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 26 ayat 14 tekan ayat 20. Tembung anu nggambarake kahanan kang ora cetha, samar utawa sengaja kasingetake alias ora katuduhake teges kang sakmestine. Saka kono, tembung anu dadi ngemu tegus kang werna-werna. Rikala wong rada lali mring sawijining perkara utawa prastawa, dheweke migunakake tembung anu utawa nganu sadurunge kelingan. Rikala wong ora tega mratelakake sawijining tumindak, dheweke migunakake tembung anu utawa nganu sinartan ngubahake perangan awak tartamtu saengga wong dadi mangerti karepi. Ana uga wong kang wegah mratelakake kanthi gamblang bab sawijining wong, mula wong mau jenenge diganti anu. Pranyata jroning kitab suci uga bisa katemokake tembung anu. Buktine waosan dina iki. Marang para murid kang nyuwun pirsa bab papan bakal kaanakakene pahargyan roti tanpa ragi, Gusti Yesus paring wangsulan budhalo menyang kutha marang si Anu. Manut panemuku, wangsulan dalem iki durung cetha. Nanging aneh, para murid kok ya ora nyuwun katerangan luwih gamblang, nanging ya langsung budal. Pranyata para murid ngerti kersa dalem Gusti kanthi sebutan anu mau. Saka Injil Markus kita bisa antuk bantuan katerangan kang luwih cetha sithik. Budhalo menyang kutha, ing kono kowe bakal ketemu sabijining wong kang nggawa klenthing isi banu. Tutna dheweke bakal nuduhake panggonan anggon kita padha ngriyayakake Paskah. Dadi si Anu kang kakersakake Gusti Yesus ing Injil Matius yaiku wong lanang kang nggawa klenthing isi banyu kang bakal kaprangguli para murid ing Injil Markus. Manut katerangane Ibu Wahyu Rita ing web Sarapan Pagi Biblika, dek jaman Gusti Yesus sugeng ora usum sing jenenge wong lanang njupuk banyu, jabakna wong lanang saka golongan eseni. Iki katindakake jalaran wong lanang mau ora rabi utawa selibat. Dadi sakeh tandang gawe kalebu njupuk banyu ya ditandangi dewi. Awit marga saka kabecikane si Anu, Gusti Yesus lan para murid bisa ngriyayakake pahargyan Paskah kanthi semuwa sadurunge seda sinalip. Si Anu nyawisake ruang pahargyan, malah ndak kira ya nyawisake suguhan mirunggan barang. Uga banyu kanggo mijiki sukune para murid kang ngemu piwulang katresnan kang jero iku. Akeh paraga ing kitab suci kang senadyan jenenge ora kasebutake utawa amung kasebut anu, nanging dadi inspirasi para pamaos. Sawetara piwulang bisa kadudut saka tumindake si Anu. Sepisan ing ngarsa dalem Allah kabeh manungsa pangaji. Kabeh manungsa cinipta kinanthi nugraha warna-warna. Mula ora perlu cilik ati utawa minder rikala ora kaanggep ing liyan. Sing wigati, manungsa kudu nuduhake kabecikan lan potensi-potensi utawa talenta kang kanugrahake dening Gusti Allah kanggo kabecikane pepadha. Manungsa kena ora ngajeni nanging ora mengkono karo Gusti Allah. Kapindho, kanggo cawe-cawe mring karya kaslametan dalam Allah, manungsa ora kudu dadi wong kakenal kepara terkenal luwih dhisik. Kanthi srana lan piranti kang cilik, sithik prasaja lan tan kemata, wong bisa terlibat jroning karya kaslametan dalem Allah. Harak nadyan mung cilik, baut banget piguna kanggo mikuat rangkene sepeda motor, mobil, sepur sarta wewangunan-wewangunan liya kang luwih gedhe to. Sing penting kabeh mau katindakake kanthi saktulusing ati. Para tresna pelem kinasih jinurung waosan dina iki, prayoga kita padha munjuk sembah nuwun awit pangaji kang tan umpami ing ngarsaning Gusti.
Prayoga uga kita sak bisa-bisa misungsungake sakeh daya, upaya lan kompetensi kita katur pepadha sarta Gusti ora usah nunggu menawa wis kaluwihan utawa menawa ana panjaluk saka liyan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit sabda paneguhan dalem dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.